Dibablaske tembange nggih, Mas. Siap. Ya, satu tembang. Kudu dibablaske. Iya. Menika seokeh niki. Gorengane dhewe. Made in Sekar Gadung. Nggih, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu nyuwun pangapunten Pak Minto. Sakderengipun tembang menika dipun ajengaken menika nun sewu izin sedap nggih Pak. Wonten kupat luar. Oh iya. Nggih, monggo lanjut Bapak Haji. Kasuwun minggah datang Sasono. Kasuwun tindak datang Bu Hajah. Kalian aku kalian baca monggo. Duduk. Selamat Mas. Siap Mas Minto nggih. Nggih. Ajeng keluarga besar. Monggo. Monggo Bu. Monggo. Monggo. Lho, terus nesan iki. Wong delok ora mbunggah iki. Tak wong delok lah melu ning burine aja. Nggih. Yen pangapunten nggih Pak Minto nggih sedap nggih menika. Nggih, Bapak Haji badhe nglari ujar ing dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Ya dipun anu kula gadah ujar to uni nggih. Menawi anak kula lanang sudah nikah. Amin. Kula gantung gong alias nangkap wayang. Alhamdulillah. Luar tempat luar itu minangka sarana. Nggih, minangka Bapak. Kula kinten sak monten. Wonten nggih. Panuwun Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan kasembatan panjang kahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Mugi sak sampunipun linuwaran mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji. Dipun asta Pak Haji. Pak Imam. Nggih. Menika hamake kedap. Mas Minto ingkang langkung sepuh Mas panjenengan Mas. Doa Mas. Romo Minto monggo. Ingkang baku pangajapipun Pak Haji Imam Syafi'i dalem menika sampun kasembatan luwaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni kang sami rawuh sarana kupat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun agar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Pak Haji. Nggih, sembah nuwun Bapak Haji. Nggih. Anu menika kang temanten tinggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang digapan ingkang tutur menika Pak Haji nggih. Oh, amin. Mugi-mugi Ya, Nduk, Lis, kaya apa? Ngadeka karo Mas Gembos. Lagu gorengan anyar judule Mungkrang Mangkring. Wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang wetok. Mas Minto. Nggih. Niki tanpa musik gamelan mawon riyin ya, kaya apa? Yuk, kaya apa? Mungkrang Mangkring dados. Mas Gembos, piye wong ayu? Sambut gawe.
Eman bu sayang kowe eling Ya wis pakne nek ngono yen ana duit dhisik kowe ojo cerewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senenge duwe tanpa duwe ora Mas, wih apa bener? Lek wancit turu kowe ndak duwe nesu ki apa bener? nesu sebabe sikil tak gawe ndas tak gawe sikil. Lah wong kowe mung ngrumbak-rumbruk apa kok nyepaki kok sikil nggo ndas. Maksudku wis dadi bojoku. Kudu apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur ngongkrang-mangkring lho Mas, kok penakmu dadi wong lanang kok arek gur ngongkrang-mangkring. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumang sama ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Iya Mas. Mangkring ra tau duitnya. Lah, Ngene iki lho, sawangan. Sawangan.
ana duit. Ah, Mau kramangkreng ora apa-apa, ora ana duit kok mau kramangkreng ya orang sudi aku. Sini sini. Ngisi Kurang, ya Mas. kurang. Mas iki. Eh? Skincare dereng lho Mas. Aku Ya ngene. toh, skincare dereng. Eh? Terus body lotion ya dereng. Body lotion. Ngono lho Mas. aku wong lanang ora kurang mergo ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang Sing tak boyo. tekok tak urus. Iya. Kowe iki ora nyambut gawe kok bebet kuwi lek nyolong nandi. Lek mundhut kok nandi. Kowe mesti banget dol TV kowe. Iya, ajake kok. Ora ngedol TV bolo. Apa? Loh, Sing dol apa? BPKB. Omongno gembas iki kondang ngedum itu kloro ilang. Nah, dan ditum. Ah, ngono. Sik to Mas, Nyapa? tak urus kuwi duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan oke nekmu dongol nanti. Oh, kok dengar piye to? Lah. Bolo ki lek akeh no. Bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir. Lah tapi kan kuwi jaluk Mas kan ini. iso. Ini no. Kondang dum iku sama guling simpenan iki. Kuwi kowe tatok nguyuh bablas mulih. Sik tak tekon, kowe pengen mangkreng ping pira? Sewengi pengen ping pira? Sak sehate awakku. Ping telu? Ping Kene telu. telu ya ping telu. Iya, kene Ji. Siji, Oh. telu. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping itu ya pitu kene gorene. Itu. Penak men. Siji, loro, telu, papat, lima. Aku iki pangling ping 4. Aku makin awakmu dek iki. Wah, ya tilis lho. Lah kuwi minangka sik seminggu lho. Iya. Lelek setahun bayangno arep mangkreng ping pira tak takon. Alah. Kowe roh ngunut Ya. 200 si sabire lho, no. Kene tak gawa kabeh wis mangkreng kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembes? Gelem? Lah wis dikai lho, iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, sesuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu jalukan sesuk tagihan mekar. Eman. Iya. Pakai nose. Eman ini maksudnya tak wene rono to, eman pun lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lha lek wis bisa nek kono ora wani njupuk lho Mas nek nyenggol gandule piye? Nah, dipun iki. Gak sudi. Lah gauri lho iki mramel kok. Nek kembange kok konane. Ayo, lek wani sibukan. Ayo larase. Eman bu sayang, kowe kudu eling. Ya wis Pak Ne sarene aku mau ya wis mbok wene blanja. Iya. Ya Pak Ne. Heeh. Ana duit tak. Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng